Wilujeng dalu, Mas Gareng. Wilujeng dalu, Mak. Selamat malam, Cak Dikin. Selamat malam, Mak Cange. Nggih, sembah nuwun sampun sami sowan mriki kanthi wilujeng nggih, Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah kanthi wilujeng. Saking Semarang wanci jam pinten kala wau? Kula bidal jam 3 saking Semarang dumugi mriki setengah 7. Wah, kok dangu sanget. Nggih, wong kula anu jane jalan rayane lancar. Terus? Bareng kula liwati lak pertelon bongkok. Apa Tara? Bongkok? Niki le bar bar pengging lu anten pertelon terminal bongkok. Bangak, bangak. Bangak iki dalane halus, dalane rusak. Atine geger bongkok. Iki mergo musim udan wingi. Ya ora ya mergo kerep dilewati kuwi. Udan kaya ngopoen ora kerep dilewati, ora tau dikontrol ya dadine rusak. Ning ora apa-apa. Dengan adanya kerusakan pembangunan berjalan terus. Heeh, heeh. Mula ya kabeh iki penyesuaian. Heeh. Penyesuaian anggaran, penyesuaian tahun anggaran. Kaya awake dhewe ngene iki lak menyesuaikan. Menyesuaikan tegese biasane nak ning sebelah kono. Heeh. Iki dioper ini mergo yen sebelah kono ketutupan cagak awakku ora ketok. Heeh, heeh. Nah, mula dioper ini. Mula penyesuaian niki Romo. Kadosipun wonten mriki napa wonten mriku sekecanipun, Mak. Merdika kemawon monggo. Merdika, nggih. Alhamdulillah. Ngono merdika jenengan sanes gawan kula kok pun sak. Nggih. Kula tumut panitia kok. Lah nggih. Niki Pak Eram iki tasyakuran. Bapak Eram. Niki Pak Eram anu jumbo karo asmane Asmo Kintaro Joko. Pripun Eram nyatane ya dadi pengeram Eram. Nggih. Ning bali awake dhewe sak kanca sowan mrene. Nggih niki sing diarani napa insan yang menepati janji. Kelorwin nate nadar nate gerah lumpuh samongso-mongso yen iso senggang mari arep wayangan. Heeh. Delalah barengi iki TMMD syukuran. Evenipun sareng Romo. Leres. Acarane syukuran ning pendopo kelurahan. Wah hebat. Niki calon bali desa kelurahan. Bali desa nganggo kerangka baja wesi. Nggih. Kaya omahmu kowe biyen tau manggon ning wesi mubeng ya. Ning ngene kae ya wesi. Pikiran sih lho. Kuwi penjara kuwi. Iki Pak Eram syukuran dawe Gusti Allah la in syakartum la adidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Bersyukurlah kamu maka akan ditambah nikmatmu dan apabila kamu tidak bersyukur sungguh adab itu teramat berat. Teori. Loh, teori jelas ayatnya jelas. Iya yen ayate iki wis jelas le kowe le omong kuwi tak sebut kowe iki teori. Kowe iki gur pinter omong tok. Lha nyatane aku jelaske yen Pak Eram jelas. Heeh. TMMD jelas mensyukuri apa yang telah didapat. Heeh. Kowe tau bersyukur? Mula kowe iki nduwe bojo pegatan terus mergo ora tau mbok syukuri. Ya kudune. Kudune yen kowe iki nduwe bojo meneh ngono kuwi ya. Kaya syukuran saurane wong kowe iki seniman pengarang lagu kondang wayangan. Nggih, aja kalah karo Pak Eram. Pak Eram e wayangan. Dek nekane kancane dhewe. Pak Anom karo awakmu. Ora masalah. Nih ya kuwi wong-wong wis diniati syukuran. Syukuran iki ora ana sing gratis. Tetep bayar. Kanca neng. Kanca-kanca syukuran ya beda. Sing syukuran kowe kok sing tombo aku. Pak Eram ki kancaku. Nggih. Om Anom iki kanca ning wagon. Heeh. Wagon itu wani guyon ora entuk nesu. Kanca ta Pak Eram karo kowe kanca. Bengi iki kowe disangoni ra? Loh, aku ki gak tau ngarep-ngarep. Pawe kanca ora tau ngarep apa niki syukuran. Lah ya kowe iki ora tau ngarep-arep ning burine kowe ngantem. Ngarepe ora ning burine kowe sing ngantem.
Pak Iram, saya ralat. Pokoknya kulo ini kali jenengan kekoncoan. Neng gandeng wau Om Anom ngendika menawi panjenengan dermawan. Monggo lah mengartikannya, monggo, monggo. Jadi aku gur manut karo ngendikane Om Anom. Iki pengemis intelek ya kene iki. Ndak tak ngerti argumentasi apa. Loh, koncoku olahraga. Aku ya olahraga bendino sama Pak Iram, sama Pak Anom. Ning manani kanca-kanca wagon. Ora percaya napa nggih? Napa nggih, Bapak? Please. Menapa? Diatres dikene iso olahraga. Nggih. Mlampah wonten manan mriku saubengan ku mangane pindho. Ganti nggon. Lah terus kulune kapan? Eh? Wah, mubenge gur saubengan manganmu ping pindho, kurune kapan? Lho, kowe iki ketoke nyemprot aku ning sing mbok keneki akeh lho. Sopo? Termasuk kono iya lho. Om Anom ora kuru-kuru mlaku bola-bali yo mangane ping Pak akeh. Ning Pak Anom dharo tetep sehat mergo kae jajake. Kowe tau jajake? Lho aku ning koncone. Kancamu kanca mangane jajake tok. Ngono kok bojone gonta-ganti. Wong jajan gandul. Sing penting sehat nih, sehat. Olahraga. Mergo olahraga. Wong saya tak takoni, wong olahraga lari ngono kae sebabe apa kok iso olahraga lari barang kae? Modale. Heeh. Modale ya duwe sikil. Duwe sikil apa wae yen duwe sikil iso mlaku. Alah urung karuan le. Kok iso urung karuan? Apa yen duwe sikil iki mesti iso mlaku? Lho nyatane aku. Ha kene meja kae duwe sikil ta? Heeh, iso mlaku. Lho yo, kae kenapa ora iso mlaku? Karena itu benda mati. Yen benda apa wae yen benda mati ora bakal mlaku. Sing ngomong sapa? Lah kae mobil ke benda mati apa urip? Kae iso mlaku mlayu 100 km per jam. Kae benda mati, Ken. Lah, iya benda mati ning nglenek mesine. Enek mesine. Agar ana mesine? Apa wae yen enek mesine iso mlayu urung karuan. Mesin jahit kae. Loh, kae mesin jahit iso mubeng mergo dipancal. Di sing dipancal mesti iso mlaku. Mlaku. Mlayu mlaku mergo dipancal. Mergo dipancal iso mlaku. Urung karuan. Lho ngopo? Gene wiwit kae ora mbok pancal ya mlayu. Sesuai dengan kehadiran saya pada malam hari ini. Saya aku arep matur bapa-bapa. Terus pundi? Kula yen ngeten niku kaya dagel kali bantal. Niki. Kira kaya urung bantal. Iya. Dagelan pengarang lagu kondang kok ora iso tuku bakal sing apik to, Le. Sik, nun sewu. Nun sewu, barangkali pemirsa semua tidak pernah dibohongi. Setiap penampilan saya mesti aku ganti performa. Klambi ngene, sok angge surjan, sok angge klambi biasa, iket pun beda-beda ganti-ganti. Pak Anom Suroto sok pakai begini, pakaian hitam bagus, apa ganti-ganti sinden api-api. Lah kowe bendina go riki sing mbok engke. Modal dong, modal. Aku tahu nganggo pakaian liyo bar wayangan ki ora bayaran. Lah mergo dikira dudu gareng. Oh. Garengi kaya ngene iki. Wo, ora tau mangan wayang kowe iki. Senengane kok. Oh, nyambut gawe iki sing apik. Pak iki mau lupa ini hadir juga di tengah-tengah kita Dan Rem Solo. Eh, rapuh Pak Dan Rem. Alhamdulillah, lujeng dalu Pak Dan. Nggih, Pak. Kolonel Bakti. Nggih, nggih sembah nuwun Pak Bakti bareng rawuh Pak Bakti. Niki panjenengan niki. Anu, Nduk. Piye mak, ale Mas Garing Mas Diken, kula mung nganggo ilmu titen. Pripun? Pak Dandrem anggere mirsani wayang tutup iki nggih. Lah nggih. Nggih. Biasane sampai pagi. Ah. Sejarah. Sejarah begitu. Apalagi ini malam Minggu. Nggih. Anu kinten-kinten tahun niki nimbali mboten bapak. Ayo sene hari TNI. Nggih, kita tenggo kemawon ning niki wonten gondang rawe niku terasa sekali. Terasa apanya? Mula jenenge gondang rawe. Gondang gon kuwi gondo persatuan lan kesatuan antarané TNI lan masyarakat ning kene krasa banget. Nggih.
Tandan kuwi saka tembung tandan. Tandan gawe TNI lan masyarakat bengi iki wis rampung. Iya. Rah rame-rame syukuran gelar wayang dalangi Ki Anom Surata lan Ki Bayu Aji. Me we lah dalah jebul ana dagelane gareng saka Semarang. Lah aku apa? Aku mbuh kuwi urusane dhewe kok. Kowe ora masuk rombongan kok. Ora mungkin. TMMD artine apa? TMMD iki sing gampang wae. Heeh. Iki sing gampang. Heeh. TMMD nek aku mengartikan sesuai karo sing nyata tak delok realita. Artine apa? Tentara melu bangun desa. Wis rasane lange. Kuwi lek pendapatmu. Apa? Pendapatku sesuai dengan acara pada malam ini ora ngono. Apa TMMD? TMMD. Tentara menghadirkan Mas Dikin. Ingsun. Ora kalah Mas Gareng. Demo kalah harus sampean. Tentara menghadirkan Mas Dikin. Iya. TMMD iki. Mergo bar bangun ki butuh tumbal. Lagi mbok menawa. Berarti tumbale aku. Lho aku ora ngarani kowe, wadene kowe sukarela menyerahkan diri alhamdulillah kok. Karpe kok melu we. Jane bengi iki kok ora katut lho iki. Hah? Iki bengi iki kok ora katut. Kok iso? Iki aja ana apa penggale Bapak Iram kowe ora katut kowe bengi. Apa kuwi bendahara kok ngerti? Loh mergo nggonku kuwi kepotong nyang kowe barang. ora aku ya mung lawakan lho mung guyon kok dikira tenan. Mboten niki tenanan iki. Ora. Niki kanca-kanca Bagon rawuh sedaya. Alhamdulillah. Niki cekake anu ora kok jeneng umukke ya Mas Dikin Mas Gareng. Nggih, Bapak. Den Iram kuwi sembodo ing samu barange. Alhamdulillah, nggih. Nggih, kanca-kanca dihadirke itu yang sebelah itu Pak Sulis. Nggih, lho sing dalu para kata-kata kula Bagon. Monggo wungon malam minggon sesuk kondo tak dereke bareng karo Limbuk Nyange. Nggih. Kaestu kula. Kowe ngerti sing nomor loro sebelah Pak Lis sing nganggo peci itu, peci. Itu namanya Pak Yos. Pak Yos. Di balai kota kepala bagian. Bagian. Penitipan sepeda. Ngawur. Ngawur wey. Ini CS ku ono ra. Pak Gareng rawuh betul ini. Pak Gareng tindak Semarang. Oh nggih. Ning insyaallah mangke nek saya Semarang menawi mboten kita badhe semusul mriki. Nggih, alhamdulillah wah jan aku jejer Pak Iram kalah separo. Maksudnya? Aku nganggo akeh iki baru dijejerke akehe Pak Iram kalah aku. Apik kono gur cilik ning moncrot-moncrot. Guna aku kuwi gedhe bukae lho Pak Irami akike regane akike karo nyawamu larang kono. Yo sia-sia to, Kin. Mosok akike karo nyawa kok larang akike. Iki bukan sembarang akike iki. Iki apa? Hah? Iki apa? Iki watu. Ah ora percaya. Tak coba tak jotoske piye momo upama. Gini loh, ngendikane Romo Anom ki pancen bener. Kita tidak perlu mendewa-dewakan ake, tidak perlu kok memuji-muji ake setinggi langit. Ini hanya perhiasan. Jenenge we ake. Iya. Ake atos. Iya. Atos ora percaya kledakan. Atos. Ya, ning ngomong. Mula mau ngendikane Pak Anom iki ake wong sing atos-atosan. Nek iso dipositifkan. Wong urip ning alam donya jaman saiki kudu ngatos-atos. Ngati-ati. Oh, ngati-ati. Nah, mula iki sifate atos. Atos. A, kanggo perhiasan driji. I, ibu-ibu iso ngagem, bapak-bapak iso ngagem. Siapa saja bisa. Kasing terakhir, kang lagi bombing kuwi jenis bacan. Iya. Dadi wong ndurung nganggo bacan urung penggemar ake sejati. Kowe iki yen bacan ora pantes. Apa? Nganggumu batang. Ya. Cek karo kanca sia-sia ora ngono. Jadi kita itu seiya sekata. Moh. Apa? Kowe entuk job ya ora tanggung jawab. Wah kelakon bapa. Kon rembug job. Lah kok tekan gone niku celekuthik kula sing pecah sirahe. Pripun to?
Masa kon rembuk duit ora genah nu, tantane tekan gone dikei Rp1 kula bingung. Wah ora umum kowe. Wong jojos mbok kethok wingi. Ya ora mungkin aku karo kanca kowe takon genahke, malah kowe ngongkon aku, tak pikir kowe ya rampung. Kowe ora beres kok karo kanca. Mestine mbok rampung ini kowe dhewe ora rampung, mesti kowe kuwi sing dadi perkara mesti kowe. Kosek kowe iki begal kok ngeyel to kowe iki. Wong sing mare kisruh kowe kok. Gini alhamdulillah sedaya lancar Romo. Nggih kabeh kang suka duka. Pun syukuri kathah sekedhik pun syukuri badhe temojo wonten ing raga. Leres. Nggih niki kados dalu menika TNI masyarakat mriki manunggal nyawiji mensyukuri menapa ingkang sampun dipun raih wonten mriki. Nggih. Anu langkung sepatus semarak malih anu nggih kula caosi kanca bintang tamu enggak. Oke. Estri. Nggih. Mbak Eka rasa gendeng cedhak kono engko sendang adek lakon. Wis sedep-sedepan upama masakan iki kaldu. Aduh. Kene-kene. Nggih, ini bumbu masak. Bumbu masak. Eka? Nun. Heeh. Piye kabarmu padha sehat? Alhamdulillah kabare kula pekli, Cak. Kok pekli? Pekli iki apik sekali. Oh, iya. Omong sak kecap wis medeni nyawa bocah iki. Kok medeni kepriwe, Lek? Ha iki pekli iki tunggale penget iki lho. Apa penget? Apik banget. Oh. Lah nek kowe iki kakange nenek. Pekde. Pekde apa pekde? Apik, Pak De. aku pek neng kok. Napa niku? Aku seneng. Lek padha sehat. Sehat. Oh. Alhamdulillah sehat. Kowe selama hidup kowe dadi seniman seprana seprene, kowe tau dicokot kirik? Durung, Cak. Oh, durung tau. Ayo cokoten. Ning kirike iki. Sadurunge dicokot kirik, dicokot herder sik glumrah. Herder endi? Iki. Wong kok senengane kok wong ngendok, omahmu ngendi to, Dok? Asline Kebumen, Lek. Neng kene manggonmu ngendi? Neng Palur. Oh, Cah Palur to. Cah Palur karangannya. Iki sing diarani gawangane gawangan Merabu iki niki. Tegese ayune ayu alami ora kakean neko-neko. Heeh. Ora suntik kono suntik ini. Kakean ragat ledek kabeh. Lah neng nyong kan senengane sing alami bae. Alami, iki senengane alami. Lah bojone ya alami. Segi ngerti. Heeh. Bojone lek gareng alami. Oh iya. Wis tau ngerti bojone gareng? Dereng. Urung ngerti. Aku wis bola-bali lerno wis ngerti. Iki tepuk. Ayo no. Aku wah kandhane. Aku arep mangkat ning Tegal, tak buka. Reng. Ayo mangkat reng ning Tegal. Lah kok dibuka? Nyek, pintune dibuka ne. Pintune dibuka. Sing metutu ki sing mecucu enek ndas loro dhuwur karo ngisor. Ngisor enek ndas, dhuwur enek ndas. Ndase loro. Iya, aku tak delok. Oh, iki bojone Gareng. Terus oh, iki kirike Gareng. Lho, antarane bojone Gareng karo kirike Gareng ki apik kirike to? Ayu kirike. Mergo saking alamine iki. Alami kuwi. Hooh. Lah nek masa bojomu ki dikit mesti ngerti antarane menungso karo kirike ayu kirike mergo dheweke kulino karo kirike. Ya. Ya ora ngono. Kae ala sing kirike tanggomu lahir selewah kae. Kene iki monyong kene iki dikin. Ora wit moko ngrembug. Ora yen sebaku kaya panjenengane Pak Anom yen ngendika luwih becik sing alamiah daripada sing digawe-gawe neko-neko. Nggih. Kaya awakmu ki wis ki kowe iki seleraku pokoke. Wah, tenane lek. Seleraku. Heeh, iki ngene iki. Lah nek digareng iki jare kowe selerane digareng. Lah kowe selera ora karo gareng. Lah selera priwe wong genah balung tok kaya iki gel teng klotak. Lah nek kepethokan apa gur tek tok ngono. Apa ya kepenak? Malah ora iso keturun. Lah deneng. Lah arep keturun piye wong anggere obah tek tok. Ya. Ya Bu. Nggih. Lah salahe ndek bojone. Sampun jumeneng. Nggih, wilujeng dalu.
Macange. Mbok kalih Mbok De Cange. Nggih, Wilujeng dalu, Mbak. Undak lemu, undak lemu Mbak Ekan. Nggih, alhamdulillah makmur. Saploke buka warung yo. Oh iya ta? Nggih, sakniki buka warung dodol liwak kirik, Nduk. Kowe ora sembrono. Lah aku rung tau rono takon dagangane apa kuwi? Lah dagang apa, Wok? Mboten liwak kirik sing jelas niku nggih. Prasmanan masakan Jawa. Lah nggih rak dadi engko rek sewayah-wayah nyinden sepi, rak enten cadangane. Dagangane lah nek misale aku nduwe bojo lek gare ngene iki ya ora apa-apa. Aku trimo walaupun gering-gering ngene iki lho, Cak. Misale ndakel ora payu tak kon tandur ning sawah ora apa-apa. Dadi engko rak nek ning sawah ki ibarat iki rak ketang-ketang nandur kentang. Ora dadi sewayah-wayah katoke suwek kentange metu rak iso nggutuku katok. Kok nandur kentang? Nandur kentang. Mergane? Lah iya engko nek sewayah-wayah katoke suwek kentange metu, ora iso nggutuku katok. Reng. Nun. Kuwi didandani sing ngomong dandanan kuwi. Aja mbok sambung. Yen mbok sambung ki dirungokke ngeres. Oh ngeres kepiye? Alon-alon aja mbok sambung dadi nandur kentang. Dadi yen sewayah-wayah katoke suwek kentange. Kentange metu. Iki mandek sik, katoke suwek sik. Lagi kentange ditokke. Lah kok ditokne? Ana iya bener omonganku. Dadi engko rek sewayah-wayah katokmu suwek kentange metu. Aja katoke suwek sik. Dadi yen kentange metu, katoke suwen. Ngene lho, nyel aku. Ngene lho, umpamane kentangmu suwek. Katoke suwek. Wis ngene wae nggon aku rasa. Ora rasa kentang wis tak gantine gembili wae. Gembili. Ya laris anggonmu dodolan warung. Alhamdulillah laris. Ya biasa lek ning ndi anggon nek warung anyaran ngono ku mesti wong ngemis enek ya. Sik iki guyon apa tenanan? Saestu, Pak. Saestu. Buka warung. Buka wancita jam pira? Jam enjing ngene 24 jam wong poliklinik barang kok niki. Kuwi nang endi? Warunge nang endi? Wanten ngringo Mbak Yuli, Mbok. Nah, Mas Dike. Nggih, niku dicacet kanca-kanca lho. Nah, kuwi diinformasikan kanca-kanca wagon. Pokoke kanca-kanca wagon soalnya kuliner soalnya. Eka niku bikak rumah makan prasmanan menehi dahar wonten mriku pras-pras tinggal lunga mawon. Niki dirungokke Pak Pandi. Ya. Anu bikakipun wonten ngringo. Wonten ngringo Pak Pandi. Pak Pandi iki sing pojokane iki. Angger ngerti kaya Allah donya iki ngono.